Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala hadiniyah ridho illah wali syafa'ati rasulillah. Al-Fatihah. A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Biha yufarriqu kullu amrin hakim. Biha iku tetep ing dalem Lailatul Qadar utawa Lailatul Baroah. Yufarriqu bida-bidaaken. Yufarriqu den bida-bidaaken apa kullu amrin sekabehane perkara hakimin kang den hukumi dening Allah. Ada sing maknane hakimin kang den hukuhaken. Hakimin kang den hukuhaken. Jadi nalikane Lailatul Qadar iki Allah Ta'ala menentukan segala sesuatu di dalam jarak 1 tahun ya. 1 tahun ke depan ini Allah Ta'ala menentukan segala sesuatu yang ditentukan oleh Allah. Sekali wong lho, karena kami dipundhawaken ya iku bain kullu amrin hakim. Wa an aliyin lan dawaken saking Sayyidina Ali karramallahu wajhah anin nabi saking dawe Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam annahu kama sadurunge Kanjeng Nabi ku kala ustaus sapa Kanjeng Nabi gawe ngeten kana ing dalem nalika nesti nemu apa Lailatul Nisfi separo apa Lailatul Nisfi wengi separo min Sa'ban saking Sa'ban aku mongko padha ngadeka sapa sira kabeh lailah ing dalem wengine nisfu Sa'ban. Aku mongko padha ngadeka kelawan lakoni salat sunah alaiha ing dalem wengine si Lailatul Nisfi Sa'ban. Wasumu lan padha poso sapa sira naharuha ing dalem rahinane nisfu Sa'ban. Pain Allah Ta'ala kama sadune Gusti Allah Ta'ala. Pain Allah Ta'ala maka kama sadune rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala iku yang zilu den turunaken pikir kasati dalam mengkono mangsa den turunaken ila sama dunya maring langit dunya inta guru bisamsin dalam nalikane surupe srengenge paya kulo mongkon dawuh sapa Gusti Allah hal min sa'ilin ana ta saking wong kang sesuwun pati yaqa'a diyahu mongko paring sapa ingsun ing sa'il su'alahu ing penyune si sa'il wa hal min mustawbirin ana ta saking wong kang nyuwun ngapura wa biru mongko ngapura sapa ingsun lahu maring mustawbir wa hal min mustarzikin ana ta saking wong kang njaluk rezeki Fa'al zakoh mengkonuli paling rezeki sapa ingsun ing mustarzak hatta yatul asenggo dadi katon apa al-fajru fajar sotik hatta yatul asenggo dadi katon apa al-fajru fajar sotik niku kang nalikane nisfu Sa'ban niki rahmat Allah Ta'ala dipun turunaken dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai tumekoni surupe srengenge. Dan yang kono Allah Ta'ala dawuh min hal min sa'irin fa'atiyahu su'alahu wa hal min mustawbirin fa'aghfiru lahu wa hal min mustarzakin fa'arzaqahu. Ndi wong sing gelem sesuwun aku bakal tak paringi dawuh Allah Ta'ala. Wong nyuwun iki sing disuwun kudu syaratnya perkara sing apik kan.
gak kena sesebun yang sana utara perkara sing elek itu mboten oleh. Lajeng Allah Ta'ala dawuh ndi wong sing gelem njaluk ngapura nyang aku bakal tak ngapura. Allah bilu lahu. Endi wong sing njaluk rezeki nyang aku bakal tak paringi rezeki. Jawab Allah Ta'ala wa min mustazakin wa arzaqahu. Asnis kusaban ngerti. Hadayatul al-fajr majalisul rom an Abdullah bin Mas'ud den dawaken saking Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu taala anhu an Nabi saking dawe kanjeng Nabi alaihi salatu wasallam ana utus kanjeng Nabi ku kala utus sapa kanjeng Nabi man utai sapane wong salat kang nglakoni salat sapa siman mi'ata rakaatin ing 100 rakaat wilayah nisfi ing dalem wengi separo min Sa'ban saking bulan Sa'ban yakra'u kali maca sapa siman fi kulli rakaatin ing dalem saben-saben sarakaat maca Fatihah kitab ing Fatihah Quran wal ikhlas lan maca surat ikhlas khamsamarotin ing kalawan 5 ambalan wal ikhlas lan maca surat ikhlas khamsamarotin kalawan 5 ambalan Angzala mongkon nurunaken sapa Allah Ta'ala alih ngatasi siman Hausumi alfi malakin ing 500.000 malaikat Mangkuli malakin satani saben-saben malaikat siji daftarun utawi nggawa buku min nurin saking cahaya Yaktu guna kali padha nulisi sapa malakin sawabawi ing ganjarane siman ilayamil kiamat itu muka besok dina kiamat Yesus saban kan lek kuat kon salat 50 rakaat. Nah 100 rakaat niki 50 salaman kan. Tiap rong rakaat salam 100 rakaat 50 salaman. Sing diwaca bare Fatihah surat Ikhlas tiap sak rakaat ping 5. Niki kalian Allah Subhanahu wa taala malaikat itu diperintah kalian Allah sing kabeh 50.000 malaikat diperintah kon nulisi yang gone ganjarane wong sing salat 100 rakaat 50 salaman itu sampai besok yaumul kiamat. Jadi yang nglakoni sepisan ganjarannya berdina ditulis sampai yaumul kiamat. Yaumul kiamat. Aliki. Konsumi ati alfi malakin ma'akuli malakin daftarun min nurin yakubuna sawabahu ila yaumil kiamat. Niki sing dawuh nggih kanjeng Nabi sing diriwayatake saka Abdullah bin Mas'ud kaya mekaten gawe kanjeng Nabi salat 100 rakaat nggih per rakaat sing diwaca setelah Fatihah surat Ikhlas kaping 5 berarti kan surat Ikhlas 500 ambalan Bakalan kau sapa kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam waladi kemidak bahasane kaum mutus sapa Gusti Allah ing ingsun bil haqqi lawan hak mutus nabiyan kali wong kang dadi nabi man utai sapane wong sholat kang maca sholawat sapa siman alaihi ngatasi ingsun bi hadi lailatin dalam iki wengi yuk mongko den paringi sapa siman min salabin nabiyina saking ganjarane pira-pira nabi wal mursalina lan pira-pira kang padha den utus dening Allah wal malaikati lan pira-pira malaikat wal nasulan sakabehane manusa ajmaina kali sakabehane miskatul anwar upamane kang kaiso salat 100 rakaat ya diperbanyak mawon membaca sholawat nalikane nisfus Sa'ban. Wong sing memperbanyak membaca sholawat di masa nisfus Sa'ban
gawe kanjeng Nabi bakal dipun paringi ganjaran kaya dene ganjarane para nabi, kaya dene ganjarane para utusan, kaya dene ganjarane para malaikat, kaya dene ganjarane sekabehane manusa ajmaina. Miskatul Anwar, guys, intine gunakan kesempatan ibadah nalikane nipsu Saban. Ruyat yang diwatakan an Abi Nasrin bin Sa'id. Enek kan wong sing ngomongne salat nipsu Saban itu sing ngomongne lek iku bid'ah ngoten nggih wonten. Tapi nyatane kanjeng Nabi dawuh kaya mekaten. Ya mungkin sing ngomongne bid'ah kurang begitu memahami karo napa sing didhawuhi kanjeng Nabi sing diriwayatake saka dene Abdullah bin Mas'ud. Ya Allah waladhi ba'asani bil haq nabiyan man sholla alaiya fi hadil laylah yuqta min sawabin nabiyyin wal mursalin wal malaikati wan nasi ajmain. Miskatul Anwar yatin watakan an Abi Nasrin saking Abi Nasrin bin Sa'id an Nabi saking gawe kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam anal tusni kanjeng Nabi kukola usdau sapa kanjeng Nabi lama kanat semansanus tinemu apa lailatul wengi asali satu asaro ingkang kaping 13 apa lailatul wengine Saban asali satu asaro ing 13 tanggal 13 min Saban saking Saban atani mongko teka ing ingsun sapa Jibril malaikat Jibril. Apala makani dawuh sapa malaikat Jibril ya Muhammad wa Muhammad ngateka sapa sira kelawan nglakoni salat sunat. Apa teja mongko temen-temen teka apa waktu tahajud waktu tahajud. Litas ala krana are nyuwun sapa sira muradaka ing perkara kang den kersakaken panjenengan ya umat kang dalem umat sira. Tanggal 13 Saban niku mbiyen kanjeng Nabi tasih sugeng didhawuhi kaliyan malaikat Jibril Muhammad ngadeka bengi iki lho ngadeka tanggal 13 iki tahajud iki waktune awakmu sesuwun nyangsane Allah Taala apa sing mok karepne sing kene kaitane karo umat-umat sampeyan. Sing karepne apa karo sing ana kaitane karo umat sampeyan. Lajeng kanjeng Nabi nggih napa ature malaikat Jibril dipun lakoni. Terus kanjeng Nabi nglakoni salat. Apala mongko nuli nglakoni sapa kanjeng Nabi ing tahajud alaihi salatu wassalam. Padahal mongko teka sapa malaikat Jibril ing kanjeng Nabi inda ing pijari subuhi ing dalem nalikane metune waktu subuh. Apala mongko nuli dawuh sapa malaikat Jibril ya Muhammad Muhammad inna Allah ta'ala terus sedune Gusti Allah ta'ala kuat wahabah teman-teman wis paring saka Gusti Allah laka maring sira sulusa umatika ing sak pertelone umat sira. Ki Muhammad sampeyan tanggal 13 Jemaah bengi kan jungkung lakoni sholat tahajud sesuwun nyangsane Allah Ta'ala karo Allah Ta'ala diijabahi penyuwunanmu sing ana kaitane karo umat-umatmu diijabahi dening Allah. Tapi karo Allah Ta'ala dipun dawuhi sing sepertiga umat sampeyan besok bakal diserahake maring sampeyan Muhammad. Kanjeng Nabi nangis kanjeng Nabi dalam hati kanjeng Nabi kok meh sepertiga pada umatku tidak karuan akeh sing 2/3 terus piye malaikat Jibril. Apakah mongko nuli nangis sapa kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam. Pakolan kau sapa kanjeng Nabi ya Jibril malaikat Jibril. Akhirnya kula aturi nyritani sapa panjenengan ing ingsun ansur saini saking telung pertelone al-baqi ini kang keri karone yang 2/3 malaikat Jibril. Terus bagaimana nasibnya? Pakola mengkali dawuh
adri ora ngerti sapa ingsun. Mbah Muhammad sing 2/3 iki mah kudu ya durung begitu mengerti besok. Akhire patal mongkone teka sapa malaikat Jibril ing Kanjeng Nabi alaika saniyata ing wengi kang kaping 7 yakni tanggal 14. Pakolan dawuh sapa malaikat Jibril ya Muhammad ngadeka sapa sira. Watahajat mongko tahajud sapa sira. Babala mongko nuling lakoni tahajud sapa Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam. Bakal mongko teka sapa malaikat Jibril ing Kanjeng Nabi intal fajrin dalem nalikane metune fajar sodik. Waqalan dawuh sapa malaikat Jibril ya Muhammad qad wahaba teman-teman us paring saka Gusti Allah laka maring sira suruh sae umatika ing 2/3 umat sira. Apakah mongko nangis sapa Nabi Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam. Apalan dawuh sapa Kanjeng Nabi ya Jibril malaikat Jibril akhirni kula aturi nyritani sapa panjenengan ing ingsun ane solusi saking sak pertelon al-baqi kang keri 2/3 wis diparingake kekuasaane sapate Kanjeng Nabi. Yang 1/3 belum di tanggal 14 ini. Apalah mengkoni dawuh sapa malaikat Jibril adri sumakal mengkoni teka sapa malaikat Jibril ing Kanjeng Nabi Lailatul Baroah ing Lailatul Baroah. Lailatul Baroah diwakila nisfus Sa'ban. Lailatul Baroah wakila Lailatul Qadar. Ngoten. Apalah mengkoni dawuh sapa malaikat Jibril ya Muhammad al-bisaratu ta bebungah kula kakek sira. Baik Allah Ta'ala mengkatas di Gusti Allah Ta'ala iku kot wahaba. Teman-teman paring sapa Gusti Allah laka maring panjenengan jami'a umatika ing sakabehane umat sira. Miman saking wong layu siku kang ora nyepukake sapa siman bilai Gusti Allah sayane suci-suci. Wis sing tanggal 15 sing hari yang ketiga mulai dari hari 13 malam 13, malam 14, malam 15. Allah Ta'ala dawuh nari malaikat Jibril kon nyampe ini yang umate, kon nyampe ini yang Kanjeng Nabi. Disampe ini Muhammad umate sampean kabeh besok bakal dikuasakan yang sampean terkecuali sing musyrik yang Allah Ta'ala. Sing menyamakan Allah kepada lainnya, berarti wong sing nyembah saliyane Allah ku karo Allah Ta'ala mboten dipun pasrahken Kanjeng Nabi kan. Mimman la yusyriku billah syai'an. Sumakala mengkonui kesikune nyangsane Allah kan. Sumakala mengkonui dawuh sapa Jibril malaikat Jibril alaihi salam. Pokoke ning dunya pisan-pisan nyembah ning saliyane Allah Subhanahu wa taala ya ora usah ikut campur karoan paribasane bodhone wong Kristen, bodhone wong Buddha, bodhone wong Hindu wis ora usah. Toleransi soal masalah wonge, soal agamane lakum dinukum waliyadin. Agamane. Baik manusiane di masa hidup wonten ing alam dunya padahal dipun perintah kon sing rukun manusiane di masa hidup wonten alam dunya asal mboten begitu apa niku istilah mengejek menghina yang Al-Qur'an khususnya yang agama Islam kan. Begitu mengejek yang Quran dan agama Islam itu perlu dipun peringatkan. Ya Muhammad irfa ngangkat sapa sira rok sakaing sira ila sama imarin arah dhuwur. Panggur mongko ningalana sapa sira mandhaing apa suci-suci karo ningali sapa sira
Akhire karo malaikat Jibril dipun perintah Muhammad sampeyan nyawa mundur. Pandangan Kanjeng Nabi tembus. Aidan ablabus sama makhlukatun wa malaikah min sama'i dunya ila asli bisujud yastaghfiruna li ummati Muhammad. Nalika malaikat Jibril dawuh nang Kanjeng Nabi sampeyan danao sawangan dhuwur. Lawange langit dibuka karo Allah Taala khususnya nang Kanjeng Nabi. Neng kono mulai langit sab siji sampai teko ngaras malaikat padha sujud njaluk ngapura nyang umat Muhammad kan. Njaluk ngapura nyang umat Muhammad. Sing dijaluk ngapura nggih kaya mekaten iki Pangeran. Mula sampeyan iki ya, mula sampeyan. Wal malaikatu min sama'i dunya ila asli sing nyawang para malaikat ngesek gak karuan sing disawan gak oleh disakne karo malaikat. Kaya mekaten. Awal malaikatu min sama'i dunya ila asli sujud dalam sujud yaslau biruna padha nyunaken ngapura sapa malaikat umat Muhammadin maring umat Muhammad alaihi salatu wassalam disusakan kaya mekaten iki. Malaikat mulai sing manggon langit siji sampai teko ngaras kabeh sujud njaluk ngapura nyang umat Muhammad. Nalika disusakan wala kuli babin naliku ngatasi saben-saben lawang wala kuli babi sama enak iku tetep indal saben-saben lawange langit malakun utai ono malaikate wala babil ulama kue ngatasi lawan kang awal malakun utai malaikatu nabi kang dandang sopo malaikat tuba bejo temenan liman dadi wong ya kau kang gelem rupuk sapa siman biali lailatin dalem iki wengi. Wengi Lailatul Qadar utawa wengi nisfus Sa'ban. Nggih. Malaikat sing nenggone lawan pertama bengok-bengok kan. Bejo temen. Bengi iki wae wong sing gelem rupuk. Nggih. Liman ya kau biali lailatin wala kapisani akilan ngatasi lawang langit kang kaping 7 malakun utai malaikat gunati kang dadar sapa malaikat oleh dadane tentu ba bejo temenan liman ketiwa yasjudu kang sujud sapa siman bihadi lailati dalem iki wengi sing nomor 2 bejo temenan bengi iki bae wong sing gelem sujud. Wala babi sari saking ngatasi lawan kang kaping 3 malakun utai malaikat gunati kang dandang sapa malaikat tuba bejo temenan leda kirina kedua pira-pira kang padha dikir bihadi lailati dalem iki wengi sing nomor 3 malaikate bunga-bunga neng bengi iki kene wong sing gelem dikir bejo temenan. Wala babi robi atilan ngatasi lawan kang kaping 4 malakun utai malaikat yunati kang dandang sapa malaikat oleh dandane tentu babi bejo temenan liman kedhi wong daakan sesuwun sapa siman roba ing pangerane siman ya dilailatin dalem iki wengi sing nomor 4 langit nomor 4 malaikat bejo dawuh bejo temenan bengi iki kok gelem sesuwun maring ngersane Allah. Wala babil khamisati lan ngatasi lawan kang kaping 5 malakun utai malaikat yunati kang dandang sapa malaikat oleh dandane tentu ba bejo temenan liman kedhi wong bakal kang nangis sapa siman min khasyatillah ta'ala mergo wedi maring Allah Subhanahu wa taala ya dilailah tinggal iki wengi nomor 5 bejo temenan bengi iki wae wong sing gelem nangis krana wedi maring Allah. Wala bisa disadilan ngatasi lawan kang kaping 6 malakun utai malaikat gunati kang dandang sapa malaikat tuga bejo temenan liman kedhi wong amalakan lakoni amalakan lakoni sapa siman
khairan ing kebagusan bi hadil lailati dal iki kewengi wala baqi sabiati lan ngatasi lawan kang kaping 7 malakun te malaikat junadi kang gandang sapa malaikat tuba bejo temenan liman kedhi wong kala akan maca sapa siman Al-Qur'an ing Qur'an bi hadil lailati dal iki kewengi Nisfu Sa'ban Sumainati mengkoring gandang sopo dari kalmalaku mengkono malaikat hal min sa'ilin ana saking wong kang sesuwun maring Allah payu to mengkotin paringi sopo sa'il su'alahu ing penyuwune si sa'il wa hal min da'inan ana saking wong kang dungo payu stajabu mengkotin sembadani sopo lahu sa'il du'aahu ing dungane si da'in wa minta ibin lan ana saking wong kang lakoni tobat paita bumakoni den trima tobate sapa alehi ta'ib wa mustalbirin lan ana saking wong kang nyuwun ngapura payu palu mangkotin ngapura sapa lahu mustalbir wa qalan dawu sapa nabi kaji nabi alaihi salatu wassalam Abwaabur rahmah maftuhatun ala ummati min awalil lail ila tulu'il fajr. Abwaabur rahmati telawani rahmat iku maftuhatun kang den buka ala ummati ngatasi umat ingsun min awalil lail saking kawitane wengi ila tulu'il fajri tumeka maring metune fajar shadiq tanggal 15 Saban kan. Amin awalilai ila tulu'il fajri. Oke, ini susahkan gunakan kesempatan untuk pelaksanaan ibadah mbuh sing diibadahi guru konopo utawa isone sampeyan nopo. Isone dikir ya dikir, isone maca Quran, utawa iso salat ya salat, tahajud. Paina wa ta'ala sholat susahkan gini doa udah iso 100 rakaat salam ping 50 Fatihah dan Fatihah setiap rakaat surat ikhlas sing 5 di jumlah total 500 surat ikhlas biya dilailah sumayunati mengkoni jenungkan sopo niki pamane sholat niku pamane sangane terus 2 rakaat barang terus nih betul apa-apa rasa terus 100 rakaat berturut-turut betul barang terus nih 10 rakaat berpasangan liman qara'a al-Qur'an fi hadhihi lailah sumayunati dzalik al-malkamin sa'irin fayuqasu alahu Pakolan kau sopan Nabi kaji Nabi alaihi salatu wassalam Abwaabur rahmah maftuhatun ala ummati min awalil lail ila tulu'il fajri Paina Allah ta'ala makatasni Gusti Allah ta'ala ku yaktiku merdekakan sapa Gusti Allah minanari saking kening roko bihadi lailati indal iki kiwengi akesaro ingkang luwih akeh min adati sa'alibonamin saking hitungane rambute wedhus di kabilah Bani Kalbin laduwe kabilah Bani Kilabin Kalbin ini Kilabin biyen terkenal ternak wedhus niku kabilah Bani Kalbin sing paling terkenal wis pakane carane daerah ini sing terkenal Nyingu Pitik daerah Blitar, daerah Blitar sampai kalau kaji Nabi dibuat percontohan, akeh rambutnya wedhus yang dimu neng daerah kabilah Bani Kalbin, iki jiluwe akeh, jiluwe akeh Allah Taala merdekake hambane seperti ini rokok nalikane Lailatul Saban. Amin adati saripun amin di kabilah Bani Kalbin atau Kilabin Zubatul Wa'idin Wan Aisyah talan tindawakan saking Aisyah radhiyallahu ta'ala anha ana terusnya Aisyah kukola dawu sapa Aisyah
kuntu ana sapa ingsun ana iku naimatan kang turu manabi satane Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam pangkabah tu mengko nuling-lilir sapa ingsun pamawajatu mengko ora nemu sapa ingsun anak yang Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam wasir tulan dadi sapa ingsun mutahayyiratan ing wong kang bingung padonan tu mengko nyala sapa ingsun ana utama satune Kanjeng Nabi kurajaah bali sapa Kanjeng Nabi labati nisahi maring setengah bojo wadone Kanjeng Nabi winabati ing dalem giliran ingsun niki pas nisfu Saban gilirane Kanjeng Nabi pas awal Sayyidah Aisyah dong-donge di tengah malam Kanjeng Nabi teko kene digoleki nang budu-budu sita-sita digoleki karo Sayyidah Aisyah. Masalahnya apa? Gilire pas nang Aisyah kok gak enak. Ngono digoleki tiba-tiba niku. Nangane Sayyidah Khadijah enak, nangane liya-liyane enak. Sampai nangane Sayyidah Fatimah, kita nangane anake. Bapakmu endi ditekoni? Gak enak. Digoleki terus Sayyidina Ali dawuh. Kanjeng Nabi itu biasanya lek gak enak nyang kuburan bakek. Terus didelok ning karo Sayyidah Aisyah ning kuburan bakek. Tenang dibanding kuburan bakek ini kuburane para sahabat nalika perang Badar. Kanjeng Nabi sujud ning kono nangis. Kanjeng Nabi yang saryane para sahabat sing gugur nalikane perang ning kono nangis Kanjeng Nabi. Kalau Sayyidah Aisyah dicekel didanani. Kanjeng Nabi dawuh. Kanjeng Nabi dawuh Kharaja Ali wa Hasan wa Husain. Kanjeng Nabi dawuh kaya mekaten Lailatul Nisfu Saban. Allah Ta'ala mesthikake hambane sing neraka gak karuan akeh. Mulane Kanjeng Nabi nang sarian kakek. Nang sarian kakek. Para mati dulu kakek itu yang ada gunung Makenjang. Dia menjadi para sahabat ikut berjuangnya dikira'i kalimat silahkan Al-Fadhanan Tuhan Nauraja'ilah Bati Nisa'i Binaubati dalam giliran insun atau waktu mengkonduli budai sopensun ing Kanjeng Nabi di buyut dihina ing dalam si zaujat dalam asidu mengkorak bisa nemu sopensun ing Kanjeng Nabi. Oh, wakil naik bujune diparani darah Sayyidah Aisyah. Tapi lek marani orang mergo labrak ujakan. Lek marani iki mergo artine nekone Kanjeng Nabi nek endi kawonge wonganku ora dondone kok gak enek lho. Nyandi. Asomati itu mangsila Fatimah sampai wis bujune didelok ngene bujune rane kabeh. Waktu duwetan buang paribadane gak enek terus nyanggone daleme Sayyidah Fatimah sumasi itu mengkoni teko sapa ingsun mangsila Fatimah ing daleme Fatimah radhiyallahu ta'ala anha akara tu mengkoni dodok-dodok sapa ingsun al-gada ing lawani Sayyidah Fatimah anu dia mengkoni den undang apa sing den undang man al-gada mak utai soko wong kang dodok-dodok berarti ngatasi lawan harus Sayyidah Fatimah dikekoi soko iki sing dodok-dodok iki aku Aisyah aku cuma paling matur sapa ingsun ana utai ingsun ku Aisyah itu teko sapa ingsun guna ing dalam kene waktu biada wakil dalam iki waktu Ritualatin Nabi kronom budaya Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam. Akhirnya mengkonduli metu sapa adun Sayyidina Ali wa Hasan wa Husain wa Fatimah. Yo kaget to. Wong bengi-bengi Sayyidah Aisyah budaya nang Sayyidina Ali. Sayyidah
Sayyidah Fatimah, Sayyidina Ali, Hasan Husain, bodo metu. Bapak Fatimah radhiyallahu ajmain. Fakul kuno kalimatul sapa ingsun aina tujuan Nabi. Aku ki terus lek goleki ati Nabi nyandi kabeh bojone tak parani gak enek omahe bojone. Terus nang kene yo gak enek. Nanti sampeyan padhasi teng masjid. Digoleki nang masjid yo gak enek. Akhirnya Sayyidina Ali jauh mengatakan Nabi wasallam ila pakai al-Ghazali. Oh, kajian Nabi itu biasanya yang sarian kakek. Jadi gulai itu yang sarian kakek. Dia ketemu kan, karena kajian Nabi kalau itu sujud. Apalama konuli mutasop palio Sayyidina Ali madhaba. Orang tahu budalan sopa Nabi tadi Nabi ila bagiin angin budalan maring tanah kakek al-Barqah. Haji nama baik ketosok langsung ilama kami maring gon petang. Paidan mengkain dalam narikan Cina ilama kami nurun supaya ono cahaya yang tak utang sumet. Apa sinotil makdarat dalam kuburan. Tiba-tiba tenang diparani yang kuburan kakek. Lah kaji Nabi ini tuh sujudnya kalau sinare itu kayak sokle yang bur. Bur. Nah, selesai dinali dia sih kok kaji Nabi. Terus para nama diri saya apa nama kau sopa liun Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Mau tai apa dak tau tai mengkono nur, madaka orang apa mengkono nur ila nur Nabi angin cahaya ni kanjeng Nabi. Iku cahaya terus jane maneh kecuali cahaya ni kanjeng Nabi. Ning nilai kuburan kakek para nama Pasti nama kali tekosok pensun. Para enal mengkoni ngali sopensun ingkang dina bisa bidan kali wongkang sujud. Bahwa kali kaji Nabi itu yang kinane sopo kaji Nabi. Walayas urulat orang kroso sopo kaji Nabi. Walayas urulat orang kroso biklan kaji Nabi sopo kadun wong suci. Atau kawan babar pisan. Waya kadoro ulan diple sopo kaji Nabi. Waya ulan sopo kaji Nabi. Besujudihi ing dalam sujud kaji Nabi. Nalikane sujud kaji Nabi sing diwaca ing Quran ibrum kainahum ibadut. Waya kalbir lahum kainaka antal azizul hakim. Ya Allah Gusti lamun sing neng kuburan kakek ini sampeyan siksa nggih kawulane panjenengan. Namun lagi panjenengan kula painaka angka azizul hakim padahal panjenengan dasin mulya dasin hukumi ento azizum lamun nyiksa sapa panjenengan Allah hum ing ahli kubur nabake. Painal nomor teman-teman umat itu ibadah kawulane panjenengan ini Quran kan. Intu azib rum painahum ibadut painal lahum painaka antal azizul hakim. Painal nomor umat itu ibadah kawula panjenengan. Painal lamun ngapura sapa panjenengan lan bali umat. Aina kamu katasni panjenengan angkani panjenengan itu al-aziz sudakan menang al-hakimu kamu kumi orang marwatu Fatimah wakofat ala-roji warfaat rajau benahat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.